gunggung kepriyipun menika gangsal. Gangsal menika pretunganipun Kang Bapak Sri lungguh donya lara modar. Lungguh donya lara pati lah. Menika patinipun Pandhawa menika kula kinten wonten dinten mriki, Ngger. Sidhem jroning pasawanan Wadyagung tanpa sabawa. Kaprabawan panguwasaning Nalendra Tama mengu keunengan lir sing duka cipta lir sing duka cipta mandana raras sidhem permanem tanana bana ing walang salusik ron-ronan tanarobah midhanget pangendikanipun Residah Hyang Durna kocapa ibarat nginangu dering abrit keca bantula dering manjing bantula kasaru gegering jawi sinten tong wis kepareng munggah tinggil Binaturna anenggih Yaksendra ingkang mijil saking negari Kertawidu bawanipun apengawak raksasa minur minggah tinggil Binaturata kaliyah lir pindha barongan tinanggap alok kang para wadya boleh kanca miak ana dayoh gawe dalan Sinung wedi jagat kinari mbak lumambak ombak ing samudra bali lumut ambregan
Sang awit jodoten ceng-cengan Paman Haryo Sangguni kula nggih anak Prabu wonten sawijining Narapati ketibrah solah bawanipun menapa menika kanca rowang sampeyan babar pindah menika mboten nggih kula menika mboten gadah kanca kados ngaten nggih mangke to kisanak sasampunipun lenggah keparenga kula badhe manem Bromo sinten peparap lajeng saking pundi papan paduka kisanak jagat dewa batur amit-amit pasang kalimam tabe tinebihna saking kula sari mewah seseguning Jawata sinuwun keparenga nyuwun pangapunten mbok bilangkin kawula sowan marang Abiyantara dalem dados kakiat paduka sekadang nggih mboten dados menapa kisanak nggih nderek pengaken sepindah kula menika nalindra saking Parang Kencana dinungkung kaping kalih kula menika pun nami Prabu Sasrabawana nggih nyuwun pangapunten keparenga kula badhe nyuwun pirsa menapa mriki ing sebat nagari Ngastina nggih nagari Gajahaya nggih mboten lepat menika nagari Ngastina lha menawi mekaten paduka menika pun peparap Prabu Dursasana sanes Prabu Duryudana walah nyuwun pangapunten menawi mekaten wau tiyang ingkang paring edres kalih kula menika lepat wau ngendikaken bilih negari Ngastina ratunipun menika Prabu Dursasana sanes nggih nyuwun pangapunten lepat nyuwun pangapunten mboten dados walah dalah lajeng wonten pikados katiparan dene paduka marasih wonten nagari Ngastina ngaten sinuwun reka dinten ingkang sampun kapengker kula menika mangsah semedi wonten kraton kula wonten perenging gunung kula mangsah semedi ing mriku kepanggih kalian dewa ingkang inggil piyambak dewanipun menika ngagem rasukan ireng blangkonipun ketoke niku blangkonipun yojan kumisipun menika jladit kaya uler panas tetela bilih dewa menika dewa ingkang liluwih dewa ingkang pengpengan katitik anggenipun ngendika menika sora turta kanthi mawi agama wah ning ndi mesti sing disiarke agama lak menika remen kula remen dewa nggih dewa menika ngandhaken yen to dewa menika ngandhaken kalih kula Sasrabawana yen to kepengin kowe moncer dadi ratu digdaya Sekti Mahambara turta njaying bawana kuncara kondangmu saentara jagat kowe lumiyata ana tanah Jawa kraton Ngastina lah menika dewa menika paring sasmita pekaten nggih lajeng cetha wela-wela bilih dewa menika ngendikaken bilih kula saged necep ngelmunipun pandhita ingkang mapan wonten nagari Ngastina menika tartamtu kula badhe dados ratu ingkang kuncara ratu ingkang jaying bawana dene resi ingkang mapan wonten nagari Ngastina menika peparapun pandhita Durma iki kok salah terus ta ya Pandhita Durna lah nggih Pandhita Durna nyuwun pangapunten faktor U lepat nyuwun pangapunten menawi kula saged necep ngelmunipun Pandhita Durna lan nyuwun pangapunten Pandhita Durna meniku tiyangipun ingkang kados pundi
prawakanipun kados pundi keparenga ingkang abdi dasat kula nyuwun titipalilah badhe pepanggihan kalian Pendhita Durna badhe dados murid siswanipun Pendhita Durna. Pendhita Durna, nggih, Pendhita Durna kuwi ingkang ana mburimu. Ya kuwi pun jangganing nagari Ngastina ingkang keparep Residah Hyang Durna. Ya kuwi pendhita ingkang muslimpat pendhita kang kok impekake. Wah, wonten wingking kula. Nggih. Walah dalah parat. Wah. Menika pendatanipun, waduh. Lah kok tuwek apik kok ngene wae. Wah, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ora didameli ora apa-apa, ora didameli ora apa-apa. Wah, dalah jebul pandhitane iki apik, pandhitane iki apik. Waduh, waduh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Awang le ngeprak serune samene ora digameli ora apa-apa. Mula sesuk kuwi kencan. Sesuk ki kencan ngono ya. Kowe mau jenengmu sapa? Kula menika pun peparap Prabu Sasra Bawana. Kene mundur Ngger. Durnaina Siti paningalira. Lumacaring latri cinandak risang trusta jumena. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu Dek Pate nyuwun pangapura iki tak singkuri mboten dados menapa Bapak Pandhita Durna. Iki ngene ya Ngger jenengmu Sasra Bawana. Sasra Bawana. Iki ngene ya Bawon. Bawana wis Bawon wae ora apa-apa. Wong dicandak mburine ora gelem, ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ngene Ngger Bawana. Aku mau ngrungokke swaramu le bakal nyecep ngelmune Durna. Pancen ya iki. Iki Durna, pendhita kang wis manyor-manyor, pendhita kang wis limpat, pendhita kang wis pengpengan, sugih jaya ngelmu jaya kawijayan. Sinuduk mengkung tinumbak bengkung, ora pasah palusaning kurenda. Iki ya Durna, akeh ngelmune. Kowe arep butuh ngelmu apa? Butuh ngelmu apa? Supaya kowe duwe bojo anyar gampang. Supaya dadi yoga laris gampang. Dadi sinden payu gur weton lelo-lelo gampang. Durna nggone ngelmu jaya kawijayan. Ning ya kuwi Ngger pranatan kuwi mau ana tatanane. Desa mawa cara, negara mawa tata. Kowe arep nglamar dadi siswane Durna kuwi ana syarate. Ana syaratipun menapa? Syarate siji. Ya kuwi kudu ngisi samulir. Ngisi samulir. Samulir napa Kakang Durna? Niku lho Dek Pati sing kertas putih njuk isine alamat nika. Formulir. Lah nggih, formulir. Kudu ngisi samulir, ya. Jenengmu sapa? Nomor KTP pung pira? Diisi ning kono. Nah, samulir kuwi mau ning negara Ngastina kuwi mau kudu biaya 350. Kok larang temen Kakang Durna jarane 200. Ora apa-apa Dek Patih, 200 mlebu kas 150 didum wong loro. Aku karo kowe cocok to? Nggih. Iki nganggo samulir. Samulire 350. Nggih, mboten napa-napa. Gampil niku. Sawise ngisi samulir ki mau kudu ana material. Napa? Niku lho sing temempel ning kertas, materai. Nggih, materai. Lah materai iki mau papat jumlahe regane 1.000. Dadi 350 karo 1.000 gunggung kepruk 400, ngono. Nah, ingkang kaping 3 ki mau sawise ngisi samulir, njur ditempeli nganggo materai, banjur kowe iki kena biaya administrasi. 50.000. Dadi gunggung kepruk ki mau total kabehane yen kowe kepengin dadi putra siswane Durna kudu 500. Wah, lah dalah mboten napa-napa. Namung gangsal 100. 500. Murah. Menawi mekaten semonggo kula aturi nampi. Menika
Kula paringi yatra. Pira kuwi? Kula paringi sak yuta. Sak yuta Dek Patih, sing 500 setor nyangkas 500 teku ya. Melebung sakku dhewe iki. Lho, menangake Ora apa-apa karang yo lagi dadi lakon kaya. Lah iki ngene, Nger. Sawise kowe iki kabeh secara administratif kuwi mau wis bisa katarima dadi putra siswane Durna, ana sing pungkasan ya kuwi kowe kudu melalui pendadaran. Dina iki negara Ngastina kuwi mau bakal ngurangi kekuatane negara mungsu-mungsuhe negara Ngastina ya kuwi kadang-kadang negara Ngamarta. Yen kowe bisa nyawanake cilik moteng-moteng kuwandane wong-wong Ngamarta, mbuh sapa wae pokoke nek ngaku wong Ngamarta pateni. Ngaku wong Ngamarta pateni. Ngaku wong Ngamarta pateni. Yen esuk kowe bisa nyawanake batange wong-wong Ngamarta, sore tak tampa kowe dadi putra siswane Durna. Sore kowe bisa nyawanake batange wong-wong Ngamarta, esuk tak tampa dadi siswane Pendhita Durna, ya. wah ta. Terang terwaca dawuh paduka Bapak Pendhita lajeng kapan anggen kawula budal. Aja kaya bocah cilik. Bebasan colok lintang sambunga purmangkata dina iki Sasra Bawana. Wah ta, pangmatal pasilen Bapak Pandhita Durna. Ya, tak odol aku musaka kene, Nger, Sasra Bawana. Sing saya sing rukun ketong rayang nyambut gawe cengkeh urip cengkeh ketok le seneng Kakang Durna. Dek Pakde seneng mancar-mancar. Dina iki nabok nyilih tangan. Wong-wong Kurawa ora susah keluar keringet. Iki mengko bakal tumpes tapis karo Sasra Bawana. Turung-turunga Pandhawa mati. Werkudara ketemu Sasra Bawana mati. Janaka ketemu Sasra Bawana mati. Werkudara mati, Janaka mati, Sri Kandi dadi randa. Randane Sri Kandi CLB kakalih kula. Nah niku cocok pawitan 575 wau. Lah ngaten nggih. Bapak Pandhita Durna. Kula ngger. Kados kula kesarujuk kalian pemanggih paduka. Nani nggih. Sewawi Bapak Pandhita Durna kula tiraken kembul Bujana Handrawina. Non matur kenging panuwun ngger. Paman Patih Haryo Sangkuni nuwun wonten pangendika ingkang dawuh nggih. Bibaraken para wadyabala. Ingkang putra pun Duryudana semedi pare kondur ngedaton. Kawula non sendika ngestuaken dawuh Dimas Karata Marmo. Nun. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Jeneng ingsun arsa kondur ngedaton. Kaya wis cinepet pangendikane sun dina iki. Kawula non sendika ngestuaken dawuh Koko Prabu. Oh. Paripurna pengendikan urut yang agung Prabu Duryudana. Pengendikan ula pindha sabda Pandhita Ratu sabda wis ngarani pangucap Pandhita Ratu tan kono wala-wali. Seklimah ngendika Wrata tiyang sanagari. Pepindhane lir pindha Tirta Kresna tumibut lancang setu mbyak bisa arsa wetes. Wong agung Prabu Duryudana saka ndur ngedaton. Pinitha ingkang garwa Dewi Banawati tindaknya lir pindha manggih kamulyan.